blewah pelem kueni maring sawah sayur selagi. Sungguh meriah malam hari ini, sebab moga iris kayu rapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kula tengake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nun injing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Haji Supaat ingkang tansah kula hormati nun injing ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Roati ingkang tansah kula hormati nun injih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Bil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Zainuri ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Mundofar ingkang tansah kula hormati nun injih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Muslihun ugi dumateng Bapak Kyai Saidun ingkang tansah kula hormati nun injih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Kampung Baru Winong ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula kang kula pundi-pundi ingkang kula tekati nun injih ingkang dahat kinormatan. Dumateng sedaya forum komunikasi pimpinan Kecamatan Ampel, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili Babin Kamtibmas saking sektor Ampel, Bapak Endan Ramil atau yang mewakili saking Koramil Ampel ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, wabil akhos dumateng para umarok wonten ing tlatah Winong, dumateng aparatur pemerintah Desa Winong panjenenganipun Bapak Kyai Ansori selaku Kepala Desa Winong beserta Ketua Tim Penggerak PKK ugi sakpunggawanipun Bapak Sekdes Supakadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Winong mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Suprapto dan seluruh keluarga besar, warga dan pemuda Kampung Baru. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitia dan seluruh keluarga besar Kampung Baru. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma. Sedaya keluarga besar Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Winong, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati,
karfa karda fatayat ingkang kula banggaaken jamaah qasidah saking Winong ugi mboten suke dumateng pemuda Karang Taruna Ibnu IPPNU ikatan remaja-remaja Masjid Mushola para sinom lan pemuda wonten Kampung Baru ingkang kula banggaaken mboten suke dumateng para agnia dermawan donatur mudah-mudahan sedaya para donatur kaparingan sehat panjang umur diparingi mawaddah warahmah wasakinah pun paringi dzurriyyah sholih sholihah sumrambah dumateng kita para jamaah amin Allahumma anjir iklan rumiyin sekedhap nggih monggo matur nembah nuwun leres niki mejane tesi kosong matur nembah nuwun ingkang kathah alhamdulillah ji matur nuwun paringi wedang klapa niki kelapa muda napa kelapa tua oh rada cengkir kenapa kok pengantin anyar diparingi cengkir jarene ben kenceng gene jungkir tur nembah nuwun sanget niki 2 botol beningan kabeh kaya radiator niki insyaallah tanda makmure Kampung Baru mudah-mudahan makmur dunya akhiratipun Allahumma sedaya para tamu undangan ingkang sami jumeneng atek boten keduman panggenan lungguh lemprakan teng petengan ngantuk ora konangan senajan boten keduman senek jajan mudah-mudahan keduman kerahmatan keduman kaberkahan keduman pitulungan bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyipelot ora klet grandung ora condong panaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung mangke pengajian tuntas bojoku njaluk diambung sedaya keluarga besar masyarakat Winong wonten Kecamatan Ampel para bapak haji bu hajah para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad pengajian akbar nenggo sawanipun mumpuni wonten ing Karang Baru Kampung Baru ternyata niki lek nunggu sampai 2 tahun lebih kawit tanggane meteng babaran sampai meteng meneh dalam rangka sadranan sadar akan kenikmatan sebab ternyata Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas as-sihhatu wal farahu 2 nikmat yang sering melalaikan manusia adalah nikmat sempat ugi nikmat sehat pramila gede syukur wonten ing tanah Winong diparingi gede makmur iso tanem bisa tandur nandur palawijan nandur sayur mayur nandur kapuk kapas bisa gawe kasur nandur watu putih iso dadi kapur nandur mbako soto sing apik digawe rokok sing ala digawe susur mula menungso kudu gede syukur bene dunya akhirat diparingi makmur Allahumma amin Allahumma pantun saking Pak Lurah niki tukang qasidahe kaya kayane njaluk ditengok kersane mangke lek pengajian sampai jam pinten mau? Sampai jam pinten? Dalem minggah mangke niki salam jam 09.00 langkung 20 menit mandape jam pinten? Jam 1 subuh berarti ngosep 3 jam setengah jebule Kampung Baru wonge geragas-geragas lho yo ngaji kok 3 jam setengah wonten teng mriki kiai ceramah 3 jam setengah wonten sinten mumpuni nyong lah ngaji 3 jam setengah niki malam jemuah setitik rada pengerten karo pengantin ngapunten Rama Yai sak menten kathah piyayi sing rawuh dumugi wingking mriku jujur mawon kula curiga kali panjenengan kadosipun panjenengan rawuh wonten mriki mboten namung pengajian syukuran sadranan tapi karo penasaran teng pengantin anyar leres niku wantesan kula mlaku mriki ana ibu-ibu bisik-bisik oh iya mempro mumpuni mlakune beda
resikone dadi pengantin anyar mlaku mau dititeni. Maka sing dipun suwun kali panitia Pak Suprapto lan sedaya pemuda warga Kampung Baru angrawuhaken panjenengan sedaya wonten mriki disuwuni ikhlase ken sami ikhlas. Tenggene Tanwirul Qulub dipun critakaken biyen ana wong fasik. Fasik niku ya KTP-ne Islam tapi salate kadang-kadang. Wonten teng Kampung Baru tiyang kados niku. Wonten? Mangkat wonge. Klambine klambi napa? Batik kuning. Ya sembarangan ngarani mantu kiai. Teko rene adu-adu alhamdulillah kula mangkene iki disambut luar biasa karo Pak Suprapto bos damtrek niku daleme niku kula disediakaken dhaharan sak werna-wernane disayuraken godhong kates sak jantung-jantunge gedang aku kurbatin ya Allah jarene bos damtrek tekan tamu adu-adu disayur ke jantung. Tapi niku sing dadosaken klangenan, dados sesuk diceritake sing wingi ngaji ning nggone Prapto. Sayuraken godhong kates sak jantung-jantunge. Niku piyantune sing gelange selengen nganti tekan sikut. Ngapunten Yai Pak Lurah kula wau diceritani Bu Suprapto niku nderek tindak tenggenan kula Cilacap pas nglamar mertet tanggal jadwale dalem 2 kali tindak gubuk kula lah ternyata bareng kula dugi mriki wekdal teng Cilacap Bu Prapto niku asta kanan kiri gelangan kabeh lah bareng sakniki kepanggih kok gelange mung sebelah tok jare wingi nembe didol nggo modal nanggap mumpuni. Insyaallah dikantos rejekine sing langkung barokah kangge sedaya warga Kampung Baru Allahumma. Amin. Mula disuwuni ikhlase tenggene Tanwirul Qulub niku diriwayataken ana wong fasik ya KTP-ne Islam tapi salate kadang ya neng kene sapa ya? Nah, Banser. Rosidi. Niki kula tak nyambut asmane sekedhap Pak Banser. Senajan niki kok ketinggal rada ngranjel teng talingan tapi insyaallah kepenak ning akhir. Pak Rosidi Banser mangkat pengajian tapi sholat subuh seringe kawanan. Ternyata Pak Rosidi maaf non sewu meninggal dunia. Tapi bareng sedo sedaya para masyayikh kiai tenggene Winong niku do nyolati. Pak Lurah Ansori nyolati. Pak Lurah sing pundi piyantunipun? Oh, menika piyantunipun. Dari senyumnya 2 periode kaya kayanipun balik modal niku. Nun sewu nggih Kiai. Nembe kali niki lho ana kiai dikepeli karo lurah. Pak Lurah usah ngepeli, cuma Nun sewu nggih Pak Lurah Ansori niki nembe pemanasan non. Soale niki ngose sampai jam 1 dalu. Pak Lurah Kiai Ansori nyolati, Pak para yai-yai sami nyolati kalian Banser Rosidi. Ternyata enjing dipun solati, ternyata wayah dalu Pak Komandan Banser niku diimpeni kali almarhum Rosidi. Di dalam mimpinya Pak Komandan Banser, ternyata Pak Rosidi teng kuburan enak sangat soale dibangunaken swarga teng kubure kaya dene hotel bintang 5. Daharane cemawis enake luar biasa mboten jantung kates mboten.
enak-enak. Sampai komandan Banser meriksani pasuryane Mas Rosidi teng ngene ngimpine niku sampai tergumun-gumun. Sing akhirnya di dalam mimpi nyata komandan Banser tanget karo Banser Rosidi. Rosidi sampean ki aku ngerti sak jero-jeroane sampean wong senenge kok salate subuh ya kawanan. Kadang-kadang salat jamaah yo seminggu pisan. Kok iso bareng sampean sedo ning kuburan yo tambah ganteng. Kepenak panggonane, enak-enak daharane. Ngamale jenengan apa wektu ning alam donya? Kok iso bareng ning alam kubur kok yo uripe kepenak? Aku dikai ngerti ben sesuk aku mati nih yo kaya sampean di Rosidi. Tapi apa jawabnya Pak Rosidi? Walah Pak Komandan Banser, jangankan sampean teng kula, wong kula karo awake kula dhewe yo sampe terherman-herman. Kok iso bareng aku mati uripku kepenak wong aku salat subuh sering kawanan. Tapi jebule bareng aku mati kuburane kula didadosaken swarga dudu mergo ngamale kula, tapi wenjing pas kula disolati ana sing nyolati mayite kula kanthi ikhlas sangat. Nah, gara-gara iku sing nyolati kula kanthi ikhlas kula didadosaken swarga ting kubure kula. Pak Komandan Banser penasaran, sapa kuwi sing nyolati jenengan kanthi ikhlas? Napa Romo Ki Haji Supaat? Ora. Kayak Haji Supaat nyolati kula malah mau ngarep-arep sego berkate. Niki namung ke gambaran tentang birul kulub ngapunten. Lah, Pak Yai Supaat niku sok paling ngajeng lho lek nyolati jenengan Mas Rosidi. Jur sapa sing nyolati jenengan ikhlas kok iso ndadekke swarga? Apa Lurah Ansori? Ora. Lurah Ansori nyolati kula malah ada udang di balik selimut. Jebule Pak Lurah Ansori nyolati kula malah ngalagi ngenten-enteni bekase bojoku. Ngapunten nggih Pak Lurah. Niki nambah pemanasan. Lan jur sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas? Kok iso ndadekke swarga teng kuburan jenengan? Iki tak paringi pirsa Pak Komandan Banser. Sing nyolati kula ikhlas malah mboten softing ngajeng dhewe, malah sope ning pojok wingking masjid. Ciri-cirine sarunge nglinting ngepir mentul-mentul kaya sok beker motor. Bajune koko petak pun lusuh, njur peci niku pun karateng nganti nieng. Iku sing nyolati jenengan ikhlas. Heeh. Sinten asmane? Nember dijawab asmane ialah malah Pak Komandan Banser guguban tangi. Gara-gara digugah bojo wadon, rasane getun banget Pak Komandan Banser. Mengkari diucap asmane kok malah guguban tangi. Sing akhire berusaha Pak Komandan Banser bareng diturok-turokake. Ngomong diturok-turokake wangel iku. Nek jam terbangnya kurang tinggi kecetot sithik wis beda maknane niku. Bareng wis diturok-turokake. Ora turu-turu. Sampai nyuwun ngamalia kali Mbak Ki Supangat. Piye pripun carane? Pak Yai Haji Supaat nyuwun ngamalia nyuwun ijazah kersane almarhum Pak Banser Rosidi niku teko ning gone ngimpi. Jebule pun nyuwun ijazah kok ngimpine dudu ngimpi Pak Rosidi. Sing akhire njur mertakonan teng ngene Kecamatan Ampel digoleti teng eksitol kono ora ono.
Mertakon amali kantor kecamatan ora ana sing sarunge nglinting mentul-mentul. Akhirnya mertakon nanteng gene kampung baru, ternyata sing nyolati paling ikhlas mung petani mbako. Dinten-dinten teng masjid sholat jamaah gak ketinggalan. Nek nyolati jenazah mesti kebagian soh paling wengking. Kenapa? Hanya sekedar petani, jebule dipandang sebelah mata, tapi setiap nyolati jenazah piyambake gadah keyakinan kula nyolati niki mergo hukume fardhu kifayah. Sakpadane muslim, aku yo kengutan sesuk nek aku mati, aku yo kepengin disolati kaya dene sing liya-liyane, tapi ternyata malah paling ikhlas, paling gede ngamale, malah mboten namung dadosaken berkah kanggo sing ikhlas, ning dadosaken berkah kanggo si mayit. Pramila sing paling penting niku adalah ikhlase. Senajan dalu menika Pak Suprapto ketua panitiane, Masya Allah, pemuda lan warga kampung baru wontenaken sadranan sedaya sami berjuang, sami nyengkuyung, ana sing urun tenagane, urun duwite, malah mung sekedar 20.000 gede-gedene 50.000, ning ternyata ikhlase masyarakat kampung baru sehingga pengajian semeriah ini terbukti niki adalah keguyup rukunan warga kampung baru. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Wis gede tua ndak tak perintah kok keprok barang aku. Bu. Oh, sekedap. Niki jamu sampai wingking mriko. Subhanallah. Cek swanten rumiyin sak dugi wingking mriko. Assalamualaikum. Iya, yang di petengan sana. Halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Kebagian snack mboten? Ora kebagian? Mula melu urunan. Sing ora kebagian snack tetep rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Guyup rukune warga masyarakat kampung baru niki nerasakan perjuangane para leluhur. Maka kalau hari ini kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan, aku iso nandur apa ya ben anak turunanku iso nyicipi tanduranku. Berarti niki konsepnya harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan. Kok utang iki ketemu pirang perkara. Ketara mbiyen nek sekolah nilainya mung 12 bahasa Indonesia ning jenengan. Harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Bahwa ternyata urip teng alam dunya niki kula panjenengan sedaya niki akan dikenang. Pilih sadrana niki saking gede syukure karena ternyata nikmat yang kita rasakan hari ini tetap ono berkah tandurane wong tua kita mbiyen. Bukti nyata hari ini jenengan ayu jilbaban kabeh. Ono sing jilbab warna kuning, warna pink, ono sing abu-abu, ono sing biru, ono sing ireng, ono sing ijo, ono sing berontok. Sing berontok jilbabe. Ono sing berose ning dodol, sing digubet maring gulu, ono sing selampirno maring gelungan. Hari ini kula jenengan sedaya iso urip dengan beragama Islam, iso ngerti dongane wudu, iso nglakoni salat gede syukure karo pangeran kan kana mbiyen ketika ora gelem mangkat ngaji teng TPQ ndadak ditabok ndisi teng tiang sepuh. Betul? Leres? Niku warisan niku. Hari ini banyak orang podo gumedhe dumengki sukses dengan bahasa kami bukan pewaris, kami adalah perintis. Sombong amat. Dikira lahir saka wit gedang apa? Dumeh dheweke mboten kebagian warisan akeh. Njur ketika sukses dhek begitu sombong, kami bukan pewaris, kami adalah perintis. Padahal syukure kula panjenengan sedaya dinten niki adalah menikmati berkah tandurane
kelakuane wong biyen niki konsepnya in ahsantum li anfusikum. Jenenge nandur niku mesti bakal ngunduh nandur apik ya panene aku direwangi belek ngaji nganti jam 1 bengi ulang sahabat yo ulang in ahsantum li anfusikum wong nandur apik ya panene sing nandur ala aja ngarep-arep panen apik wong sing nandur apik mon kadang-kadang panene ora pati sae nggih mboten contoh nandur pantun wis dirapuk dilemeni disemprot dieleni banyu disiram dina-dina tapi ternyata wis disemprot none si diserang wer aku direwaki ngucap rentok ya pelit ulang wis dilemeni dirapuk dileni banyu disemprot montesi diserang wer dipanganti digrumut man ngecap manuk tok ya padha guyu aku kira lagi orang ngelawak iki lagi serius iki lagi cerita manuk sing ana matane repote ngaji karo pengantin anyar dereng sampai jam 1 jenengan pikirane pun rono-rono sallu ala Nabi Muhammad nandur mesti bakal ngunduh sing nandur apik mon kadang-kadang panene gak patoso sae mosok ana wong sengaja nandur ala kok ngarep-arep panen apik luwih-luwih ora nandur kok ngarep-arep ngunduh nyolong nebas sing jenenge nandur mesti ana ngunduh-unduhane teng Cilacap niku ana prinsip ngeten jenengan mbok ora salat ya terserah dina-dina arep masang judi slot dadi gentolo dongke monggo arep dina-dina masang togel ya silakan arep ora guyub rukun karo sedulur pun monggo kersa tapi maaf nek kita wong tua sing nandur mangka sing panen ora ketemu awak bakal ketemu anak kula ulang duka teng mriko teng prinsip kados niku napa mboten sami rasa madan-madani dadak ora ketemu awak bakal ketemu anak tandurane tiang sepuh Bu Sae Bu Awon anak niku iso nyicipi tandurane tiang sepuh pramila Allahu yarham al-mahfulah Mbah Ki Khudori niku pernah ngendikan kali putra-putrinipun lon derek-derek bojone kula kala wingi pas Ahad Kliwon panjenenganipun Rama Ki Haji Hanif Khudori niku ngendikaaken bilih almarhum Allahu yarham Mbah Ki Khudori niku ngendikan kali putra-putrinipun Nduk nok anakku kabeh sesuk wayah Idul Adha nek arep kurban tuku lembu tuku mendo yo nganggo duwite dhewe saumpama ana wong sugih kok arep melu nyembelih kurban ning pesantrene dhewe kene Tegalrejo saketawis dipun pindah rumiyin tenggene masjid utawi dusun tangga tepalih napa pangandikan ingkang putra sedanten lho Pak nggih kan sami-sami niate wong badhe kurban teng mriki kan nggih sae Pak iya sedekah iku sae saniki kula tak tanget kali jenengan Bu sedekah sae mboten sae tapi nek sedekah kok dari hasil duit korupsi maaf ibarat wudu tapi nganggo banyu yo kinten-kinten wudunya sah napa mboten lah Mbah Khudori ngendikan kali putra nggih kurban niku ya sae tapi kan dhewe ora ngerti iku lek tuku sapi sing nggo kurban kuwi
duit saka ngendi? Ya mosok aku takon. Awakmu kurban ning kene kerjane apa? Kan ora. Lho jangan-jangan saumpama naudzubillah min dzalik. Ternyata lek tuku sapi anu menang togel. Lah jebule ternyata dititip kene kon disembelih pas Idul Adha, sedangkan aku santri-santriku padha ngaji ning kene, wong tuane do nitipke kon dadi bocah soleh-soleh kah. Lah kok malah dahar hewan kurban yang durung ngerti sangkan parane saka ngendi. Mula nek arep ana sing nitipke sapi utawa wedhus arep nggo Idul Adha ning kene, monggo pun titipaken teng masjid utawi dusun ingkang lintu. Iki bukan lagi sok suci, tapi aku tak njogo. Ora mung anak turunanku tok sing kudu mangan barang sing bersih, sak santriku aku tanggung jawab gede. Niku kiai, Bu. Selembut niku lek ngendikan lan mikir. Soale nopo apa yang masuk ke dalam perut kita? Kita datang ke dunia dengan keadaan yang baik, yang masuk ke perut pun dalam keadaan yang baik, ketika kondur pun supaya dalam keadaan yang baik. Allahumma amin. Mulai awal kula ngucap ngendikanipun Gusti Allah pilih laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita niki pun ciptaaken kali Gusti Allah sak sae-saene bentuk. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang sae, ngendikane Kanjeng Nabi kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Keadaannya apik banget, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan radiyatan mardiyah, harus dalam keadaan yang baik pula. Berarti kan kita asalnya baik, nggone ngisi weteng daharan sing sae supaya kondur tengarsane Gusti Allah pun dalam keadaan sing sae. Niku kersane Gusti Allah. Ibarate dam treke Pak Prapto. Dam treke teng pundi niku? Teng kandhang. Subhanallah. Pak Prapto pundi piyantune? Boten pojok mriku. Oh, mboten ketinggal. Oh, ingkang ngagem jas menika. Subhanallah, ingkang ngagem sarung barang. Mriksani Pak Prapto sarungan kali ngangge jas, kula mangke niki salah alamat. Ki pengusaha apa pengantin sunat? Nuwun sewu ya Allah. Jebule mirip bapake kula padha-padha irengi nggih Pak. Pantesan kula diceritani kali Bu Prapto. Pilih pernah sawektal kala semanten Pak Prapto niku nembe nitih-nitih usaha ngendikan kali ingkang istri. Ayang Mbak, garwane Jawa dalem Mas Al aliran listrik. Cie. Wonten dawuh napa, Pak? Ngene, Bu. Aku njaluk ngapura tenan. Aku lek dadi wong lanang kok durung bisa nyukupi kebutuhan keluarga. Malah iki dadi tukang gali. Entuk pati sedina mung 20.000. Iki tak pasrahke kanggo awakmu. Muga-muga iso ngamberkahi kanggo keluarga. Aku njaluk ngapura durung iso nyukupi kabeh kebutuhan keluarga, ugi keluarga besar aku lan keluarga besarmu. Apa jawabe ingkang istri? Ya Allah, Pak. Rasa njaluk ngapura. Aku demen dhe bojo ireng kaya sampean. Tak Prapto balik ngendikan, "Loh, dhe bojo ireng kok bangga, Mak?" "Bangga, Pak. Sebab wong ireng akeh keunggulane, Pak. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lah, Pak." Yang kedua, anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga, wong ireng ndek keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu yo ireng. Lebar kudanan yo ajeg ireng, Pak. Kula ngaos kali Romo Kyai Haji Supaah.
ngendikane Kanjeng Nabi, wong angger semakin kasar kapale tangan, semakin bersih rezeki menungso kuwi bau. Saben bapake bali ngali aku salaman karo jenengan kerasa kaya salaman karo parut. Tapi niku sing ditresnani karo Gusti Allah mergo tangan sing kanggo golek rezeki ingkang bersih. Insyaallah Pak. Iki 20.000 tak syukuri banget gawe berkah kanggo keluarga. Pak Suprapto tambah nangis kerangkul garwane. Ya Allah, aku ra nyono. Di bojo paling ayu sak ngalam jagat raya Kampung Baru. Matur nuwun ya Pak, gelem ngancani aku opo adane sak prana sak prene. Nampa ujian apa bae yo sampeyan yo kuat ning sandinge aku. Syukur banget di 20.000 bisa kanggo seminggu ya Pak. Karwane Pak Suprapto jawab insyaallah Pak. Iki 20.000 ora mung kanggo seminggu tapi kena nggo setahun. Lho tuku tanggalan kalender Pak. Jebule sing ngestri langkung pinter ya Allah. Mula kenapa Pak Suprapto diguyub rukuni pemuda bahkan warga masyarakat sak Kampung Baru niki alhamdulillah derek nyengkuyung kali hajatnya warga Kampung Baru piyambak sesarengan kali para agniat donatur seluruh tenggene Kampung Baru. Mugi-mugi dipun paringi gesang ingkang barokah jumeneng kanthi iman takwa ingkang kiyat saged diguyub rukune kali sedaya warga masyarakat teng Desa Winong. Amin Allahumma. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya sing prok utange lunas kabeh, sing amit banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul atil amin. Kina nganggo nada-nada kuno niki Mbak, tapi angles to Bu. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul atil amin. Sareng-sareng ki monggo shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul atil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah
jutane tapi kok niki masalah sound system geleger nanti teng dodo mak geter-geter sampai ngapunten sing geter-geter mboten namung dadane mung sing ora dikasane iki sak kopok-kopok melu geter lho Bu. Ya Allah. Kasane selawatane ra disahdu mangke volume ra dialitaken sekedhik. Oh pas lagi mam jantung karo kates niku masyaallah. Sak kaca-kacane daleme tak perakone geter kabeh. Mboten namung non sing dadane jeneng kopoke kula melu geter mboten mriku. Niki mau teng wingkinge sound system tapi mantep banget sound systemnya. Dari mana niki sound systemnya Mas? Dua putra. Gubuk sari mugi-mugi sound systemnya tambah laris rezekine kanthi berkah barokah amin Allahumma. Qasidah nggih mantep sangat niki ngiringi kula sampai jam 1 subuh niki saya sawer dulu nggih grup qasidah dari Winong saja masuk pundi to aja masuk angin non nggih sami-sami Mas ya Allah. Lek ngendikan pinter rasa repot-repot tapi ditampani. Dalam seneng nyawer santri. Niki nggih santri nggih. Ya santri tapi rada tua sithik. Kira masalah mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Warga Kampung Baru wau ngendikan, Pak Prapto nggih sampun daftar lunga kaji, mboten namung sing reguler, VVIP Furoda pun mampu namanya Pak Suprapto, tukang gali bos dam truk. Tapi warga masyarakat Kampung Baru wau ngendikanaken Pak Prapto niku nderek-nderek warga masyarakat Kampung Baru berusaha nggih maslahate tangga tepalih. Lan daleme trimo kados niki padahal pemborong niki. Tapi ternyata warga masyarakat Kampung Baru ngajaraken yang namanya guyub rukun. Sebab wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Sebab bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Cerah dadeke bubrah, guyub rukun dadeke santoso. Cara basa Cilacap, united we stand, divided we fall. Guyune aja ngece sampean. Iki basa Cilacap asli. Jenengan sing mboten pirsa plesire kurang adoh. Wis tak tantang saiki. Ceramah ini ki arep nganggo basa Indonesia, basa Jawa napa basa Inggris? Bahasa Inggris. Oh, jenengan nantang perkara karo aku. Oke lah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa taala, the God who created human being and teaches them language, which has given grace so we can get together on the Kampung Baru our beloved. May peace be always on the messenger of Allah Subhanahu wa taala, the noble human being and teacher of all people who follow his teaching and consistently progress Islam. Now we belong to the followers to get syafaat fi dini fi dunya hatal akhirah. Sampai amin-amin kalau keprok ngerti artinya kurang. Oh no. Jenengan mau mboten pirsa artine niki basa Inggris kula nggih mung-mungan. Terus niki basane ya campur sari mawon nggih Bu nggih. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Ternyata namanya sadranan saking gede syukure nyambut gawe golek rejeki dina-dina aktivitas urip nang alam dunya pun paringi rejeki kang sae saking ngarsane Gusti Allah. Wong sadranan niku percaya karo rahmate Gusti Allah. Karena kemarin baru-baru saja tenggene Belanda niku ada mantan perdana menterinya namanya Dries van Agete. Usianya 93 tahun, ternyata bersama istrinya penyakit enggak mantun-mantun, sudah berobat kemana saja ternyata enggak sembuh-sembuh, putus asa hanya gara-gara sakit stres. Akhirnya mantan Perdana Menteri Belanda namanya Dries van Agete niku melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati, bunuh diri tapi legal, pakai undang-undang sah negara Belanda.
Ternyata teng luar negeri ada 10 negara maju membolehkan suntik mati atau bunuh diri legal. Di antaranya Belanda, Swiss, Texas, Selandia Baru. Selandia Baru niku saking kampung baru lurus metanan mereka. Teng prapatan ngalir sekedik gen Sumber Sari. Tesing ngidul setitik lah niku Selandia Baru. Jenengan yo percaya karo aku. Ternyata Belanda niku nembe-nembe mawon geger. Mantan Perdana Menteri loh. Orang yang begitu titelnya tinggi, cerdas, wawasannya luas, mung gara-gara diparing ujian sakit gak sembuh-sembuh kok stres jur melakukan bunuh diri. Apa alasannya negara Belanda membolehkan suntik mati? Alasan pertama, menghormati hak asasi manusia. Yang kedua, katanya suntik mati adalah boten merepoti keluarga seanak keturunan plus negara. Dan yang ketiga, kata negara Belanda, suntik mati yang legal pakai undang-undang adalah mati bermartabat. Kalau itu adalah prinsip wong Belanda, kalah karo wong kampung. Kenapa kalah karo wong kampung baru? Wong kampung baru ingatase buruh tani macul, anak pitu dadi wong kabeh, longko sing dadi cepek. Wah, loh, anak pitu kan menungso kabeh niku. Mangan kabeh niku. Lu mangan kabeh, biaya sekolahnya gede lho, ya kon ngaji teng pesantren, duwite sak pirang-pirang. Mung tukang macul kok saking percayane anak pitu disekolahke kabeh kon ngaji kabeh. Tepuk tangan dulu dong buat wong niku. Berarti wong kampung baru justru pemikirannya lebih maju ketimbang negara maju. Soalnya ternyata saking percayane karo rahmate Gusti Allah ora percaya karo dina esuk temen. Dene ngono cecak, pirsa cecak napa mboten? Cicak-cicak di dinding. Kenapa diam-diam merayap? Karena yang diam-diam mencintaimu tetangganya sendiri. Yonan. Kan apa miki? Cecak cara mriki napa? Cecak. Napa cecak? Cecak. Cecak niku kan ra duwe kiblik. Oh kiblik napa mboten? Basa Korea Selatannya sayap niku kiblik. Jenengan memplos sire kurang adoh dadi ra ngertian. Kiblik. Iki mboten nonton kiblik. Sawiwi, you know? You know sawiwi? Ah yes, I do padel. Cecek niku kewan nggak duwe sawiwi lho, pakanane kok nyamuk malah duwe sawiwi. Padahal cecak niku yo ngapunten kewan sing nyengiti. Sunahe Kanjeng Nabi di pateni cecak niku yo malah dadi sunah pahalane. Yo kok Gusti Allah Maha Adil. Cecak orang duwe sewiwi kok panganane niku malah nyamuk sing duwe sewiwi. Saking percayane karo rahmate Gusti Allah. Jangankan cecak, tengu. Ibu tahu tengu enggak? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Senasab-nasab aku apal. Cilacap ngerti tengu. Dugi wineng mriki ya pirsa tengu. Dadi kan tengune akeh. Nek tengune akeh, berarti kan tengune duwe anak. Nek tengune duwe anak, berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti ana tengu lanang, ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang, ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Malah ana tengu duduk karo rondo. Ya kita kan nggak tahu dunia pertemuan. Penting selempet ning kelek. Lah tengu uripe ning kelek kok ambekan. Ambekan tandane urip, urip tandane mangan. Mangan berarti duwe rejeki ya Allah. Nganti urip ning kelek kaya dijatah rejeki ning Gusti Allah. Saking percayane karo rahmate Gusti. Mosok nembe diparingi penyakit kok
ngendikane Allah aisyu rahmatillah. Wong kok bunuh diri baik legal ataupun ilegal, aisyu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Mula kenapa diwastani teng kula bilih ternyata wong kampung baru niku malah pemikirannya lebih maju. Soalnya teng kampung baru ditinggal sedo teng sanak family niku njur dalune ngontenaken slametan kenduri. Nek cara tenggen kula sahur tanah. Mriki wonten acara slametan tahlilan yasinan sahur tanah. Wonten. Diwastani napa? Sami. Sahur tanah. Soalnya Indonesia niku ada 720 bahasa yang berbeda. Setiap daerah niku lek mastani benten-benten. Kados to Brebes Pantura, Brebes Tegal Pemalang teng mriko diwastani buka tanah tutup tanah. Menawi teng Demak Pati Kudus mriko diwastani bedah bumi. Nek teng Cilacap sahur tanah. Teng daerah ngene Morosepuhe kula mriko Temanggung nyaur tanah utawi ngesur tanah. Mriki sahur tanah. Nyaur tanah. Oke. Nyaur tanah nek teng nggih kula ndamel tumpeng. Mriki ndamel tumpeng mboten? Damel. Jodhone tumpeng nek teng acara nyaur tanah wonten ayam ingkung. Sami. Niku mboten namung sekedar acara adat. Tumpeng niku duwe makna bunder ngisore lancip pucuke. Ya aku ngaji serius banget iki. Apa malane ahli sekus tilung kirut ngene iki. Serius banget iki kan ngaji nganti jam 1 bengi. Ya mung tak kontrok aku. Tumpeng niku bunder ngandhape pucuke lancip madhep teng inggil. Artinya kita teng dunya niki aktivitas muter kaya dene ngisore tumpeng dina keliling sing nyambut gawe golek maisha kerja sing golek jodoh golek ngilmu aktivitas rawung sak dina-dinane pucuke lancip madhep nginggil artinya satu titik pusate golek ridhone Gusti Allah. Mula jodhone ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Mriki ayam ingkunge sikile ditekuk napa selonjor? Ditekuk. Lah niku selonjor berarti semutan niku. Pinter lek masuli, ya aku harus selonjor ora apa-apa kudu ayam ingkung ngono jan. Nek selonjor berarti ayam ingkunge semutan ta ya, Bu? Ayam ingkung sikile ditekuk, wong sujud niku samparang sukune ditekuk. Berarti ternyata ayam ingkung sikile ditekuk gambaraken sedaya makhluk niku ya sujud karo Gusti Allah. Niki dudu acara sembarangan. Lah hari ini tumpeng kali ayam ingkung sakniki diganti mentahan. Sami kali mriki. Lagi marak tenggen kula. Acara nyaur tanah niku digantos mentahan. Tumpenge ngagem wos mentah. Tigane tigan mentah. Ayamnya diganti super mie sing rasa ayam bawang. Jarene nek ayam ingkung niku sujud, ayam bawang ayam sing sembayang ngono jarene. Pinter mon tanggane kowe matur. Sampai lisae mon sing gelasan ning kok. Minyake minyak gelasan, kecap, gula kopi teh lengkap. Napa boleh? Lho boleh. Niki ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kalau kita nembe ditinggal sedo oleh sanak family, maka ahli waris sintesi jumeneng ngontenaken sedekah. Mbu niku tumpeng ayam ingkung ataupun mentahan, niku namanya niate sedekah. Ngendikane Sayyidina Umar, kita sedekah teng malam pertama sing alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Kita ngontenaken sedokan nelung dino maka sing dalam kubur entuk kenikmatan nganti dino kepitu. Kita ngontenaken sedokan mitung dino sing dalam kubur entuk kenikmatan nganti dino ke-40. Memang pangapunten lanjutane teng gene Duratu Nasihin acara matang puluh ngatus mendak dhisik mendak 1 mendak 2 nyewu sampai tiap tahun ngontenaken acara haul bukan acarane wong Hindu dudu acarane wong Buddha tapi niku adalah bentuk birrul walidaini
Wong saderenge acara dipun wiwiti, mula sami tawasul ruminau Mbah Yai. Dalam rangka napa? Birrul walidaini, bahwa ternyata orang-orangnya pendahulu kita sudah tidak ada, tapi kemanfaatannya masih dinikmati oleh kita yang masih hidup. Halo. Halo. Wonge wis langka, piyayine pun sedo, tapi kemanfaatannya masih kita nikmati sama yang masih hidup. Berarti kan niku yang disebut mati bermartabat. Orangnya sudah tidak ada, tapi kemanfaatannya tesih dirasakan kalau sing tesih urip. Niku sing disebut mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong buat engku. Gede tuh, udah perintah kok keprok bareng. Berarti dadi wong NU bangga napa bangga? Keren apa keren? Keren wong kita mematahkan prinsip negara maju, mosok bunuh diri gara-gara penyakit gak mantung-mantung disebut mati bermartabat. Kita yang berhak punya prinsip mati bermartabat. Orang yang sudah tidak ada, tapi kemanfaatannya masih dirasakan sama yang hidup. Niki sing diwastani pilih kula panjenengan gede syukure kali Gusti Allah, kawit para pendahulu kita sampun menanamkan akhlak sing luar biasa ngantos dinikmati ngantos dumugi dinten menika. Sampai-sampai tenggene Tanwirul Qulub anu iki ngajine sampai jam 1 bengi kan. Yo genah notok karo sampean. Soale kula kuwatir sing teng petenan niku nek ngantuk ora konangan. Yo ngantuk sinikmat tapi kan angger ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo lah. Paham banget jenengan. Bu, masih teng kitab Tanwirul Qulub. Ternyata almarhumah mayit jenazah teng kuburan tiap dinten iku ndonga. Antukin donga cerita Tanwirul Qulub, Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Mayit lek donga Allahumma ja'al ahli, ya Allah dadosaken anak keturunan kula min ahlil ibadah, dadi keturunan sing padha rajin ibadah. Apa ora seneng para pendahulu kita wonten ing gene tanah Minang, ternyata teng Kampung Baru saged guyub rukun, nerasaken hal ingkang manfaat napa malih hal kesainan. Soalnya ternyata kula panjenengan urip ning alam dunya njaluk apa bae njaluke karo Gusti Allah dituruti. Betul. Njaluk apa bae dilengkapi leres. Sampai-sampai orang njaluk ambekan yang dino-dino ambekan. Sebelah sana. Assalamualaikum. Ya, masih ambekan? Watos kula soalnya samare tiang ngantuk niku kali tiang sedo rada tipis. Diarani urip ora obah, diarani mati tapi tangannya geragapan mangani lemper. Mangger wong ngantuk kan diwastani la ya mutu wala yahya, tidak bermutu lan ngentokno biaya. Bu, gak njaluk ambekan dikei ambekan, sepele sangat ngucap ambekan. Tapi ternyata napas kula panjenengan asli nenek dirupiahkan larang regane. Kita bisa urip niki mergo sak dina-dinane nyedot oksigen kali nitrogen. Informasinya dari rumah sakit iso nglakoni urip mergo sedina harus nyedot oksigen sebesar 20.000 liter hingga 28 liter per dinten. Apa malih nek olahraga macul watun panen bako, wah niku iso nganti 30.000 liter. Umume netrale wong ambekan sedinten nyedot oksigen 28 liter oksigen. Nitrogene sebesar 11.000 liter. Padahal ke rumah sakit informasi terbaru 1 liter oksigen harganya 20.000 rupiah guys. Nitrogen 1 liter harganya 10.000 rupiah. Ayo nek kon bayar piro hitung bareng-bareng. Wakeh-akeh
tak hitungke demi jenengan. Rp20 diping 8 liter oksigen sama dengan 70 juta rupiah. Ditambah 11.000 liter nitrogen ping rego 10 sama dengan 111 juta rupiah. 111 juta rupiah ditambah 70 juta rupiah sama dengan 183 juta rupiah per dino nggo ambekane tok. 183 juta rupiah ping 30 dino sewulan sama dengan 5,5 miliar per bulan nggo ambekane. Ojo gugupan tekan ngisor drum tak tok niku nembe ambekane Bu sebulan mawon ken bayar 5,5 miliar nek dirupiahkan menawi ping 12 bulan per tahun niku di atas triliunan rupiah. Lah kok Gusti Allah mari ambekan ternyata gratis. Lho kurip ning alam donya niki sekepenake dhewe. Wong ambekan mawon kan gratis kok. Ana masjid ora gelem sembayang jamaah, ana Quran ora gelem diwaca, ana tangga ora gelem guyub rukun. Ana wong kene ngono kuwi? Anten? Mangkat wonge. Sing kaya apa bentuke? Rasa acung-acung dadakan acung-acung. Ayo nyambut gawe persiapan dadane cepeng ibu. Geleger sak talingane cepengi. Salatun suarane pun niki jenengan tak istirahat mawon sekedap kula sing tak solo kiambekan. Nggih Bu nggih. Soale malah mboten patoso cetha nggih to Bu. Elinga para manungsa aja kandha Allah gak tresna sugih dudu ukuran mulya melarat dudu ukuran ina. Rada apik jane suaraku ya Bu. Sajane wingi niku kula wis daftar Dangdut Akademi Bu. Ya langsung diterima teng Indosiar, tapi kula mundur alon-alon soalnya mbok nganti aku melu Dangdut Akademi Indosiar juara 1 malih malah ngalah-ngalahno Lesti ngono kuwi. Nek guyu aja ngece sampean. Elinga para manungsa aja kandha Allah gak tresna sugih dudu ukuran mulya melarat dudu ukuran ina sugih melarat ujian tumrap wong sing padha iman menawa sugih do syukura menawa melarat do sabar menawa sugih do aku direwangan dadi backing vokal aja backing soda menang-menang kena keringet malah melar
menawa sugih do menawa mlarat do sabar menawa sugih do menawa mlarat sabar ngono maksude backing vokale ben melu ngrewangis disawer kok ya ora pengertian ya Allah idepe ki separo 2500 tak sawer ben ngesel maca selawat tambah banter sallallahu ala Nabi Muhammad lanjut sampai jam 1 malam ibu kuat anu jam setengah kuat bapaknya sanggup bapaknya sanggup ibunya kuat aku ra melu-melu mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satu kali pun menapa manfaat masalah barokah minallahumma amin sing terpenting antuke yusa teng alam dunya niki sami jumeneng yusaneken manfaat kangge mados rezeki ingkang halal ingkang thayyib nikilah nikmat anggenipun ngontenaken sadranan sore napa sak nandur-nandure kula panjenengan sedaya jangankan apa yang masuk ke dalam perut wong maringi asma karo putra menonton pertanggungjawabane sak ambekan apa sih kula panjenengan nggih wonten pertanggungjawabane Bu mula Kanjeng Nabi ngendikaaken kali Sayyidina Ali karramallahu wajhah sapa wonge kebiasaan mangan barang syubhat niku halal ora haram ya ora remang-remang ora cetok alias gak jelas napa contone contoh kecil nemu pelem senajan peleme niku wite kagungane Pak Lurah Ansori tapi kok jenengan nemu peleme dereng nyuwun ijine karo Pak Lurah mergo sing kagungan wite kok tekan dalam didahar kali jenengan niku sami mon rezeki syubhat halal ora haram ora anu nemu niku karena dereng nyuwun ikhlase karo sing kagungan diwastani dereng cetok lah kok kebiasaan mangan barang syubhat maka ternyata Kanjeng Nabi ngendikaaken atine menungso sing mangan barang syubhat gampang dados ati ingkang gelap nek ati maneh pun gelap kok kebiasaan mangan barang haram ngendikane Kanjeng Nabi dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah pilih ternyata atine menungso sing biasa mangan barang haram atine dadi mati sinten sing atine mati nerima masukan niku wis ora iso mlebu kuping tengen mlebablas kuping kiwa bablas tes rada mending pernah mlebu sing jenenge konsep diparingi masukan kudune mlebu kuping tengen tutup kuping kiwa tapi nek wis atine mati boro-boro mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa bablas niku pernah mlebu nah ternyata nek wong atine mati nampa masukan menerima saka mlebu kuping tengen mental balik meneh soale napa atine mati contone koruptor lah korupsi kok 270 triliun 270 kok triliun wong duit sak miliar mon kadang-kadang dereng pernah pirsa wujude nggih to Bu lho korupsi 270 kok triliun dicekel polisi mung cengar-cengir malah digawa kejaksaan agung malah maringi sarang heo niku sing dimaksud atine mati gara-gara kebiasaan mangan barang haram maka sadrana niki senajan kula panjenengan dados petani rasa cilik ati tenggene kitab I'anatul Thalibin dijelasaken afdolul mukasabi azuraatu sautama-utamane pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Aku direwang belek ngaji nganti jam 1 bengi ulang afdolul mukasabi sautama-utamane gawean azuraatu menjadi seorang petani. Yang kedua adalah buruh tukang utawi ahli profesi. Yang ketiga adalah menjadi pedagang. Dan jarene kitab I'anatul Thalibin pekerjaan mentok paling akhir nomor 4
adalah menjadi pejabat negara, pelayan pemerintah, abdi negara. Nomor 4 petani nomor 1, tentara nomor 4, petani nomor 1, polisi nomor 4, petani nomor 1, camat nomor, aku direwang, camat nomor, petani nomor, presiden nomor, petani nomor, DPR nomor, petani nomor, lurah nomor, maaf ya lur, lurah nomor, petani nomor. Keren apa keren? Mantap apa mantap? Tapi sekeren-kerennya menjadi petani, nyatanya anak-anak kita generasi penerus bangsa zaman sekarang ini nggak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani. Betul ya? Kenapa anak-anak kita nggak mau jadi petani? Kesel terus, panas terus, randai pacul terus, randai ireng. Aja gawa ireng kabu ya. Maafkan aku ya Pak Prabdo ya. Jadi petani ireng. Terus ngomongin. Rekoso. Jadi petani tang Indonesia pancen rekoso. Sebabnya apa? Susah golet lahan tanah, golet pupuk terkadang susah. Bareng di rumah tinggal mudah, alat didol malah payune. Curhat sampean ngerapu. Nasib petani tang Indonesia ngaten. Padahal Indonesia niku pernah menjadi lumbung padi paling sukses dan makmur se-Asia Tenggara. Tapi nyatane tang Indonesia dados petani nggak diminati sebab nopo? Rekoso. Jangankan jadi petani, kepingin jadi polisi yo pancen rekoso. Pengen jadi tentara yuk rekoso, pengen jadi kepala desa mawon lek muwur entek-entekan. Kemarin habis berapa Pak Lurah? Pak Lurah ngendikan saya tidak habis sepeser pun, karena modalnya Pak Lurah niku lek dados kepala desa memang semiliar. Pinten? Semiliar, sebab sing milih jaluk dibayar. Niku sing terkadang dados susah, tapi 2 periode berarti tandane beliau dicintai ta masyarakat. Alhamdulillah. Oh ya tepuk tangan dhisik ora apa-apa ya. Sedang banget keprok kayak lagi ngelek idara. Ternyata petani dipun belani kali Kanjeng Nabi, jare kitab I'anatul Thalibin sak nandur-nandure niku ndadosaken sedekah. Halo. Petani sak nandur-nandure ndadeke sedekah. Senandur-nandure dadi sedekah. Nandur pare digrumut wereng berarti petani sedekah karo wereng. Nandur pelem dipangan codot berarti petani sedekah karo nanti codot bedi sedekahi. Kerennya menjadi seorang petani, maka sadranan sadar akan kenikmatan, maka alhamdulillah kula panjenengan pun paringi sehat panjang umur, saged ibadah kanthi aman lan makmur. Nikilah berkah kampung baru. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Ngomong-ngomong pun jam pinten niki, jam pinten? Jam 09. Kalau kematane nyora picek ya Bu. Aku ini bener-bener ku ya ngapusi mawon. Soale wau kula pun matur kali panitia, kali Bu Prapto, kali sedaya warga masyarakat mewakili saking kepanitiaan. Bilih kula nyuwun panci minggahe radi gasik dudu sebab malam jemuah niku mboten. Niki memang pun pinten-pinten dinten dalam dereng sempat istirahat, malah kawit ijab kabul tekan seprene durung nyicipi bulan madu belas. Kaya dikeprok ini kok. Ini namanya bahagia di atas tangisan orang yang jenenganku. Setelah ijab kabul amargi jadwale kula pun terlanjur masuk sudah dari 2 sampai 3 tahun yang lalu. Kenapa kok mboten saged di-cancel? Karena aku ya ora ngerti arep rabiringe, kurang ngerti Bu. Aku ora model pacar-pacaran ya ora level ya pacaran ya. Sorry hello.
Ora ngerti kula pun paringi rejeki jodoh ora njaluk kok dikeki alhamdulillah santrinipun Mbah Khudori yai. Kula remen lan bingung amargi kula tak nderek-nderek ngalah barokah senajan dereng nate kula dados santri teng Tegalrejo tapi tak nderek bojo. Mula saking pun menika kathah kala wingi panitia ingkang radi protes teng kula amargi kula nyuwun antuk ngaos sakniki minggahi kaset terus. Sepindah lajeng awit ijab kabul dumugi sak menika memang dereng sempat istirahat sing akhire bojone kula nyuwun supados wektale niku radi diluangaken nggih keluargi. Soale wingi mawon pas ijab kabul saya harus menggagalkan sekitar 37 panggung kula cancel, kula pending sedanten. Ada yang memaklumi dan ada yang tidak memaklumi. Sing mboten maklumi ngendik ngeten. Gampang temen lek batalke mumpuni kita lek ngundang nunggune 3 tahun kok langsung digagalaken. Anjing tak jawab teng kula. Nggih sampeyan nunggu kula 3 tahun. Lho kula nunggu jodone kula 28 tahun jajan. Mun mriko tes ijazah, iya aku ngerti sampeyan rabi mumpuni. Tapi lek ngabari aja dadak. Kurang 2 wulan kok nembe ngabari. Sawal golekmu balik gantine sampeyan susah. Mergo kabeh-kabeh kiai payu kabeh. Golek gantine jenengan nangil bulan Syawal kok lan 2 wulan nembe ngabari tak jawab maneh. Wong aku ya ora ngerti Syawal iki arep rabi. Lho kula khitbah nganti ijab kabul niku mung 2 wulan setengah, Bu. Jan saestu niku sehingga sing akhire kula wingi sowan kali Bunyai Lungge mereka luhuyarakan Mbah Yai Nawawi nglungge Temanggung Anul Bait Garjo. Kula sowan amargi bojone kula hikmah prika teng pesantren 11 tahun teng pesantren nembe 11 tahun. Nek kula rencana ngesuk anake ya 11 kono ki cita-citane kula. Kok bojone kula teng pondok 15 tahun yo anake kula kepengin 15. Titip-titip ke teng pesantren. Titipaken teng Kaliwungu, titipaken Sidogiri Jawa Timur, titipaken teng Ploso, titipaken teng Lirboyo, titipaken teng Tegalrejo, teng Tahasus kali beber rencanane kula kados niku. Dadi ngesuk nek aku ora payu ceramah kari anak-anakku sing nerusake cita-citane kula kados niku. Tapi yo pancen nek anakku 11 kabeh yo bojone aku ora kok berkatokan pancen. Kula sowan kali Bunyai Lungge. Ternyata Bunyai Lungge, Bunyai Nawawi ngendikan ngeten. Mumpuni aku titip fitrah, bojone kula jenenge Fitrah. Aku titip fitrah, mak keranya tekan bun-bunan kula gemeter. Apa ora kualit niki. Malah wong lanang titipake teng wong wadon. Iki kula mendel mawon. Titip kados pundi Bunyai? Fitrah lagi ngaji dadi santrine Mbah Khudori lagi hikmah ning kene nang Lungge Temanggung. Jadi aku titip sampean rono ceramah tapi yo lebar 40 dina sampean ceramah dhewe wis kawit mbiyen yo ceramah dhewe. Suwayahe iki Mas Fitra balik ning pondok. Aku mbatin. Rencana anak 11. Mbatin tok niku ngono. Soale Gus Muafi, para yai-yai Ahlul Bait Garjo ngersakaken sampean yo sesuk nek wis aja ceramah-ceramah terus. Kudu ora ketang gawe gotrakan. Tapi jenengan sing ceramah yo sing mulangi ngaji bojomu yo Ki Fitra. Dadi yo senajan Fitra wis bisa maca kitab namanya peso niku sak landhep-landhepe nek ora biasa yo bakal kedul. Kedul cara mriki napa? Apa? Katul. Ketul. Kedul. Oh, kok kedul nggih? Nek cara Cilacap nggih nan kula kedul. Mriki ketul. Ketul. Tekan mama aku takoni karo bojoku. Ngapunten nggih. Nek tenggen kula niku ngucap suami niku bojo ngaten niku. Mriki nek teng daerah Jogja kan halus rencang kakunge kula utawi kakunge kula
utawi rencang estrine kula, wong Cilacap bojone kula. Wingi kula ngaji teng Tegal pancen radi kaget kula. Nah, dinten iki bojone kula nggih nderek. Lah kula wingi teng Tegal nderek pas wayah pulangnya wangsule tak buka kaca jendelane. Nah, ketoklah bojoke kula kok ana wong wedok ngucap ngene. Oh, iki lanangane. Kula batin kok rasaku kaya bebek. Ya kaya dorono lanangane barang. Lah tak pasang sawangan sekalian bojoku malah. Ora masalah sih aku dadi ngerti to mriko ngucap niki lanange kula niku pun biasa nek teng mriko. Nah teng mriki bojo nggih tetep bojo nggih Bu. Nah kula dititipi Mas Fitro ya malah kula gemeter malah ya deg-degan. Senajan bojone kula pun iso maca kitab nanging kepingine para kiai nggih kula sesuk gadah kotaan nggih nyuwun pangestunipun Yai nyuwun tambah barokah niki panitia lan saking Pak Prapto mewakili kepanitiaan dados saumpami niki saumpami kok panitia maringi kula amplop bisyarah lagi tak kumpul-kumpulke nggo gawe kotaan niku wae. Nah niki panitia sing rada pengertian ngatos. Kuyonan meneh. Sampai kula pikir ya Allah, kok iki bojo kula kan balik malih teng pondok. Aku sih iso mangkat ceramah dhewe wong kawit ben yo ceramah mangkat dhewe mung karo supir karo asisten. Namung yo niki wis dawuh saking kiai. Menawi dawuh saking kiai niku pun boten saged diganggu gugat. Mula tenggene Kisatul Aulia anu niki ngajine sampai jam 1 bengi kan? Ya iki lanjut sekedik niki. Jam pira niki? Jam mau jam 9 niki jam 10. Ih, jam 11 kurang seprapat Bu. Ya Allah. Lah mau minggat kan jam 9 langkung 20 menit. Lah iki wis jam 11 kurang seprapat berarti pun cukup nggih? Dereng cukup? Nanggap dhewe. Nggih pun tak tuntasake sekedhik malih. Soale niki nggih membawa nama baik Mara Sepuhe kula. Mara Sepuhe kula ngenjang seminggu malih teng Sumbersari. Kiai Haji Usman Ridho niku badhe ngaos teng mriku nggih Sumbersari. Ki aku ngomongane iki aja dilaporke karo mertuaku, Bu. Wong malih njaluk tambahan go gawe kotaan ki aja dilaporke lho. Salu ala Nabi Muhammad. Kanapa iya nek impun pikantuk dawuh niku wis ora kena diganggu gugat. Biyen tenggene Kisatul Aulia diriwayataken ada seorang guru Syekhona Zakaria Al-Ansori kagungan santri jumlah ribuan. Tapi dari ribuan santri niku ada 2 santri kesayangan namanya Imam Romli kalian Imam Ibnu Hajar. 2 santri niki didhawuhi Imam Romli ken ceramah teng kalangan pejabat kelas-kelas elit, bupati, DPR, Kapolsek, camat, lurah-lurah. Tapi ternyata Imam Ibnu Hajar didhawuhi ken ceramah tenggene Kampung Baru karo tukang nanduri bako, tukang panen soto. Soto napa soto? Soto. Ana soto ana siti. Nek soto niku daharan. Nek soto berarti rambutnya putih, siti rambutnya ireng. Soto. Antuke ceramah karo petani soto ternyata nggak pernah ada yang iri. Karena menawi pun dawuh saking kiai nggih laksanaken. Dawuhe kiai niku berkah luar biasa kanggo santri. Bareng pun sami sukses antuke ceramah, ternyata Imam Ibnu Hajar antuke ngaji tenggene Kampung Baru mung karo jamaah yasinan, jamaah tahlilan. Tapi ternyata mangler lek ngaji istiqomah. Tapi ternyata Imam Romli wis dadi kiai sugih. Mergo napa lek dina-dina ceramah karo DPR pejabat dadi amplope gede-gede. Lah ternyata bareng Imam Romli dadi kiai sugih, Imam Romli kengetan karo kanca kamare teng pesantren, akhirnya ngundanglah Imam Ibnu Hajar ken silaturahim temu kangen, sing milih restoran, sing bayari makanan, sing milih makanan pun Imam Romli mergo kiai sugih. Dan ternyata berangkatlah
Imam Ibnu Hajar kepanggih karo Imam Romli sak garwane. Imam Ibnu Hajar pun kali beto garwane. Ternyata ketika lagi ngobrol-ngobrol asik, lebar makan-makan, ada satu insiden. Lagi makan-makan niku dereng selesai. Ternyata Imam Romli bojo wadone niku ngucap ngene iki. Dadi wong wedok lek kaya aku. Golek bojo ya Kiai sugih. Dadi nek kiyaine kok Kiai sugih, gawe pondok niku ora ngawe dadak gawe proposal. Ora main dadak njaluk sumbangan. Ora perintah karo santri kono adol tanggalan. Kaya aku iki dadi bunyai sugih, bangun pesantren ya bangun nganggo biayane dhewe. Ternyata Imam Ibnu Hajar garwane sing istri niku tersinggung. Klakep meneng anu lagi mangan jerak gelem munyah meneh niku. Saking mangkele, akhire sing kakung ngene iku Imam Ibnu Hajar dijiwit ning sing wedok. Pak, bali. Bali siki bali. Loh, wong mangane urung rampung kok yo bali. Pokoke bae, Pak. Agak bae bali dhewe aku. Akhire sing wedok ora pamit ra ngopo. Bali ngitir. Ternyata wong wedok mbuh bunyai, mbuh santri, mbuh wong biasa. Nek wong wedok kok jengkel semlaku kaya barat petik. Jebule Imam Ibnu Hajar kepenak nguber sing wedok pamitan karo Imam Romli, langsung nguber sing wedok jebule lagi jengkele wong wedok mlaku ora kena diintili. Tokan ngomong sing wedok buka lawang sekar pedek nutup lawang kamar buanter apa jeber. Lu kaget aku ya. Ceramah dhewe kaget dhewe iki judule aku ya Allah. Bareng nutup kamar langsung ning kasur turu mengkurep. Tau mengkurep enggak? Tengkurep, cara mriki napa? Bareng wong wedok turu kemurep bubunyai bu santri. Wong wedok kok turune wis kemurep kuwi angel cutik-cutikane iki, Bu. Wingi aku ya wis ngalami wingi aku. Ditinggal ting pondok aku langsung nyelengkirut lah. Jebule bojone Imam Ibnu Hajar pun ngagem. Akhirnya Imam Ibnu Hajar niki kula paringi pirsa. Ternyata piyai alim niku enggak kersa nyeneni sing wedok, lu jengkele kaya ngapa wong lanang tapi kok alim, enggak pernah kersa nyeneni sing wedok. Kenapa? Wong alim niku paham. Suami kok biasa nyeneni ndukani sing wedok, maka hilanglah keberkahan doa seorang suami. Ibu langsung lutik sing lanang kuwi Pak rungno. Imam Ibnu Hajar nglutik sing wedok kayak mbet. Ya Allah, aku kok nembe weruh selawas-lawas bojo karo kowe turu mengkurep ngono kuwi. Ana apa to, Bu? Wala Pak. Sing peka, Pak. Dadi wong iki peka. Apa mau kuping ra krungu? Astagfirullah. Aku nembe krungu kuwi nguping-nguping aku. Mau bisa nih betalingan kok sing mali kuping wis mangkel aku, Pak. Bener ke bojone Imam Romli lek matur. Dadi kiai sugih, Pak. Imam Romli tumpakane mobil Pajero Fortuner. Sarunge mlipis BHS sing batik rega 3.500.000. Mejane mon jase mlipis kaya Pak Prato. Sekali-kali Pak nek ana undangan DPR, undangan pilihan lurah, yo diangkati to Pak, lumayan amplope. Aku yo sekali-kali kepingin to Pak gelangan kaya bunyai liyane to. Kepingin sing ali-aline sakeong-keong Pak. Begitu kata Imam Ibnu Hajar sing wedok. Tapi apa jawabnya seorang Imam Ibnu Hajar? Nikilah Imam Ibnu Hajar nembe sekali nyeneni sing wedok gara-gara sing wedok ngucap ngaten. Oh, ngono kuwi prinsipmu. Dadi sak lawas-lawas ke bojo karo aku, kowe isin karo aku mah. Mergo sarungku nglinting mentul-mentul ngepir ngene iki. Ya tak sumpah awakmu dina iki mah. Nek sampean kepin terusno dadi bojo kuwi dadi bunyai sing andhap asor, tapi nek sampean kegimiren bondo, ayo tak ajak kowe maning pekarangan buri saiki. Mongko se keprok, durung perampung lek cerita. Diacak teng pekarangan buri. Akhirnya dugi teng pekarangan buri, Imam Ibnu Hajar ngucap, "Pak, mundhut Pak Cul."
Sing wedok wis gemeter, tenang ora tak pacul iku nang kene. Tak pacul iku ket mbiyen. Enake pitu dadi wong kabar langsung dadi cempeh. Mundut pacul. Sing wedok langsung mundut pacul nang pernah mriksani sing kakung niku jengkele luar biasa. Iki Pak Pacule. Paculan kita naku lah kok ki mangkel kok macul Mas iki manut. Akhire sing wedok macul beras ora pati jero, ternyata pacule terus nggaduk teng ngene peti. Akhirnya teng sing wedok dibuka petine, ternyata di dalam peti isine kepingan emas, bongkahan berlian plus duit gepokan duit sak pirang-pirang. Imam Ibnu Hajar ngucap karo sing wedok, "Deloken kuwi bondoku. Piye? Sugih apa ki lananganmu?" Mungkin bojomu ki paling sugih sak ngalam jagat raya Kampung Baru. Piye? Aku iki lek dadi kiai ning Kampung Baru mung diundang karo bakul soto, Mak. Yasinan pun gede-gede ning amplopi 50.000 kok aku nganggo pajero. Aku ki sakjane wong sugih, tapi aku didhawuhi karo kiaiku kon ceramah ning gone Kampung Baru karo wong tukang macul. Yo apa aku nganggo sarung sing BHS 3.500. Aku lagi belajar muqtadul hal muqtadul maqam, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya, menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Aku sarungnya mentul-mentul ben kirane esuk wong Kampung Baru tetep ngundang aku gelem yasinan, gelem belajar maca Quran, gelem belajar sembahyang. Tak sumpah awakmu ning ngarepe bondoku ki. Nek sampean kepengin dadi bojoku ayu dadi punyana Basor, tapi nek sampean kegimenan bondo, bojonen ki bondoku. Kok keprok meneh ki durung rampung. Dan iki kula paringi pirsa malih. Sarewel-rewele wong wedok kok wis dadi garwane kiai alim, tetep kaparingan berkah nur ngilmune kiai alim. Garwane Imam Ibnu Hajar ngucap, "Ya Allah, Pak. Yo aja ketika ngono kuwi Pak aku yo. Aku celuk gapura ora pada pedang lagu di ngono kuwi. Wong aku ngomong ngono kuwi mergo aku kepancing cemburu karo omongane bojone Imam Romli. Lucarku sekali-kali Pak diundang karo Lurah Ansori Tiagati. Lumayan Pak wis rong periode Pak. Keprok meneh dereng rampung niki. Apa malah Pak iki jabatan arep pilihan gubernur Pak. Sekali-kali nek diundang partai yo diangkati Pak. Aku yo sesekali kepengin nganggo gelang karo punyai sing liya-liyane. Tapi jenengan ngendikan ngoten niku nggih, kula tetep dereki panjenengan Pak. Jenengan sing kula dereki senajan saroke gembir betul-betul. Niku sing kula ganduli nganti tekan akhirat gandul-gandule. Lalu kemudian apa yang terjadi dengan bojone Imam Romli? Allah, tekan ngomah Imam Romli nyaneni sing wedok, "Mak, Jagong." So. Ngerti apa salahmu? Ngertos, Pak. Patut ngono ki ngomong ngono kuwi ngarepe bojone Imam Ibnu Hajar. Ya pantes, Pak. Wong aku lagi njogo marwah jenengan kok ben jenengan dadi kiai karismatik, nyatane jenengan yo tumpakane pajere bangun pesantren yo bangun dhewe, apa dadak kadol tanggalan? Ora, Pak. Apa dadak gawe proposal? Ora. Aku ki njogo karismane wibawane jenengan. Walah, Mak. Aku ki santri anake wong ora duwe, Mak. Wong aku ki kon ceramah nang gone wong sugih. Sing akhir aku dadi ketok sugih mergo aku iso bangun pondok, iku mergo dibangunke mergo wingi Lurah Ansori dadi meneh. Dadi aku digawekno pandasi. Apa lek wingi lebaran pilihan presiden, Mak, amplop-amplop serangan fajar. Iki ketimbang nggo tuku mangan ning aku, tak gawekno nggo nerusno gawe tembok pesantren. Mulaku ki dudu sugi-sugi aku, mergo aku dititipi, mergo iku kabeh mergo lantaran wong sing padha ngundangi aku. Nek sampe ngomong ngono ki nang ngarepe Imam Ibnu Hajar, isin aku, Mak. Jaluk ngapura karo bojone Imam Ibnu Hajar. Yo, Pak. Mangkat akhirnya piye seklorong gawa gula kopi teh bareng niku. Indah tanggane Imam Ibnu Hajar njolok ngapura. Dari sinilah Imam Romli Imam Ibnu Hajar ndamel kesepakatan bahwa kalau seorang suami menalak istrinya ketika istrinya sedang haid datang bulan, maka justru talaknya tidak sah. Kenapa? Karena ternyata nek wong wedok ditalak pas lagi hamil malah talaknya sah. Tapi nek wong wedok lagi haid datang bulan, ternyata pikirannya lagi nggak stabil, pikirannya labil, emosionalnya tinggi. Itulah kenapa bakul sego goreng kuwi lanang. Nek wedok kepingin pedes yo sambel sak mangkok ditumplek kabeh.
nek kepengin asin yo nganti asin letek ora patut. Mergo napa ngene ku emosionalnya tidak terkontrol. Mula kenapa hari ini kula panjang sedaya dados masyarakat Kampung Baru nerusaken sadranan adalah nerusaken perjuangan para pahlawan lan tiyang sepuh kula panjang sedaya atas nikmat makmure Kampung Baru tenggene Desa Winong luar biasa. Tepuk tangan kangge rencang-rencang panitia sedaya. Jam 11 lewing pun cukup nggih pun nggih. Kok dereng mawon ki lek ngaji amperong jam kurang seperempat niki insyaallah sampun cekap karena memang sudah perjanjian dari panitia rata-rata kalau ngaji sekedap niku 1,5 jam rata-rata nggih 2 jam nyata niki hampir 2 jam ora kroso biar kroso merem kabeh kok kroso. Maka mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua dipun tetapaken imane, dipun tetapaken islame, ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yuswa, musingkang manfaat barokah, paringi dzurriyyah saleh salehah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jenengan remin Bapak Ibu, karena tes wonten 2 menit pun sekedap doa samangke dipun imami kalian Romo Kiai. Kalau betul nonton mimpin doa, amargi namung saderma santri, tetap dari ngalah barokah tabarukan kalian para masyayikh wonten tadi nang menika. Rama Yai matur nuwun sangat, Bapak Yai matur nuwun sangat. Rasa amberkahi pangsan dinten menika kanthi rawuhipun panjenengan wonten ing majelis menika. Matur nuwun sangat Pak Lurah telah mendukung kegiatan kami, kegiatan warga Kampung Baru. Matur nuwun sangat ingkang kata Pak Lurah. Nah sedaya kepanitiaan saking warga masyarakat Kampung Baru, mugi-mugi mboten namung dinten menika sak lanjutipun saged tetap istiqomah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jengkaremin saya itu doa dipun imai kalian Bapak Kiai. Saking kalau sedaya kalau patah kita punten saya kembalikan kepada muka sewa alqat pembawa acara. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum usikum nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi